Halo guys, selamat sore. Halo guys. Sore guys. Iya guys, iki setting guys. Wih, sendare ini sak genter jenan. Iki kena nge ngunduh kelopo kae lah. Sendare nek dawa wae ram. Sementing iki suarane piye? Suarane piye engko, Bro? Ramuni. Lho, ramuni. Wis rasa dicepot ae lah ramuni. Iki penerbangan di jalan raya iki, Lon. Ekstrim to? Es krim tuh kayaknya tempatnya. Larang ono neng kambil kambilan. Kambilnya wes rungkut. Tumbulin neng kene. Halo on. Coba pan si ngedole pan. Lampu nih. Nggih batu coy. Tiang batu siapa yang ngedole? Aku. Tesan nih. Mas Roni yang song nih. Oh iya wes. Ayo. Nah itu di tarik senare. Iki arai anginnya ngulon nih. Iki sing layangane Mas Ipan. Pengedule Mas Roni Rono Rene. Lokasi Kedung Rejo. Narik Pak narik ning perempatan SMP 02 geng. Mosok, Bro? Lah wis ngapusi kowe. Lah ora, gur kok kono. Iki sing kali nubruk e Pak Dola Antel kali dul langsung mengudara. Sekali ngantem kabel, guys. Kok gimana? Ayo. Habis hampir menerak kabel. Waduh, dia gak ketara layangannya. Oh, layangannya gak ketara lor. Oh, nerai kambil-kambil. Kayak. Angin ngisori mulas kiri. Oh, mantep. Onar layangannya. Itu lor. Ya, di situ. Jos wes, sukses mengudara.